Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhadirin, nopo ose nek anger ngaji tengri kiniki dijak moco Muhammadun Basharullah Kalbasani. Jajani ini ku ngoten sholawat. Anani dijak moco sholawat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ditamoni malaikat sekawan Jibril, Mikail, Israfil, Israfil. Terus kali malaikat Israfil alaihi wassalatu wassalam. Malaikat papat niki ngeboti umatnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saking gede ini kebagusannya memoco selawat, malaikat Jibril nalika mertamu niku ngendika Kanjeng Rasul, sinten umat panjenengan sing purun moco selawat ping sedasa. Kulo sujud dateng ngarsane Allah, boten bakal kulo angkat sirah kulo selagi ni wong sing maca selawat ni kudu isane dereng bersih dengan kulo karo Gusti padahal ping 10 nggih. Lane kulo Mekah sing wis maca ping 10 nek ana selawat meneng cek gak kagelen nggih. Padahal ping 10 mulanya kulo kadang gak metu-metu niki. Eman mboten maca selawat. Di nomor kali malaikat Mikail. Jeneng Mikail niku jenenge malaikat wong barat niku saking senenge kalih jenenge malaikat niku akeh sing digawe jenenge menungso. Michael, cuma orang tambahan ini Jackson. Tapi waktu ini kurang orang sih banding gaya jenengan ini. Malaikat Mikail sujud datang arsani Allah, matur dan Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kanjeng Nabi, kula niki sumpah janji datang panjenengan. Masalah umat panjenengan sing purun maca selawat dateng panjenengan ping sedasa besok nek ora-ora masar boten bakal kepanasan olahan yang kula papat kula gawaaken payung teko swarga. Oke, jadi usia memang kepanasan gak kepanasan. Ini malam kamu gua sampai mapak sampai gua selamat lajeng malaikat Israfil alaihi salam mertamu datang Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kula sumpah janji wonten ngarsa panjenengan kula niki ngebodi umat panjenengan sing purun maca selawat ping sedasa. Boten usah cilik ati. Dalane nang swarga niku liwat Shiratal Mustaqim. Luwih landhep tinimbangane pedang, luwih cilik timbangane rambut. Tapi gak usah kuwatir. Pedang dedet gak ana lampune. Pokoke gelem maca selawat ping 10 besok kula gendong ya Allah. Malah nek iso niku ya aja digendong. Digawakno sepur kelinci tau saya isok golong-golong Masya Allah malaikat Israfil alaihi salam tukang jawab karuan ya datang ini mertamu datang Kanjeng Nabi dan Rasul kula sembah janji dan ngarso panjenengan umat panjenengan sing purun maca selawat ping sedasa
besok kalau nak jabut roi tak sadar menjabut roi Nabi Rasul berarti wong iku dibungkasi husnul khotimah. Allahumma amin. Amin. Ini kula kali panjenengan ya yo dikober-kober nek maca selawat niku lek lagi dah masih gak banter gak apa-apa sing penting maca selawat dan dene sing sarapan yo aja maca selawat malah gak tetes selamat ana mau sampe kecapan maca selawat dan yo ngombe yo aja maca selawat rokokan yo aja melu maca selawat masih ngermut permen ya aja maca selawat mudah gak tetes selawat ini lho ya nyacau dewe tang ngermut permen nang muni Muhammad ya ya dikula kali panjenengan alhamdulillah rabbil alamin dan dipisahkan bismillahirrahmanirrahim menjelang datangnya waktu sholat ada suami istri yang laki-laki adzan kemudian yang istri pujian menunggu jamaah tidak ada yang lain kemudian yang istri qomat bagaimanakah hukumnya saat niki sing ditakokno aja hukume dhisik berlaku kaya ngoten niku pirang taun. Nggih. Nek berlaku kaya ngoten niku pun bertahun-tahun, gak usah azan banter-banter, pujian banter-banter, qomat banter-banter, wong kadare jamaah merong. Lek wis bertahun-tahun meniku berarti wong iku wis emoh. Lah ngoten ta. Lah nek ngono jek diterusno ae mari ngono grem iku jenenge wong gak duwe pengertian lho ngono. Paham? Kejaba gandeng pengertian iku malah ngersula. Luwih elek maneh terus ngelokno tangga-tangga. Tangga-tangga iku dublek ta lho. Iku tambah kapi sembahyang ni lah ngoten sih. Mergo sembahyang niku ya lillahi taala. Pujian ya lillahi taala. Anane takon kaya ngoten niku berarti rumangsa kapok ngoten. Kepegel. Nek rasane ati kula ya wis gremeng kabeh. Dadi sakniki gak usah ditakono hukume ngoten. Sing ditakono berlaku kaya ngoten niku suwe apa cirong dino apa aja telung dino ngoten lho. Kok sawengane rumangsa wis jengkel ngoten. Nggih. Aja takon hukume nek anjene wis gak ana sing berjamaah. Gak usah azan nganggo speaker, pujian wong wedok gak usah nganggo speaker, masih komat yo gak nganggo speaker. Jamaah wong loro ganjarane nglumbruk. Nggih. Masih nganggo speaker nek kadhek gremeng tambah gak oleh ganjaran. Pun kadhek hukum ngoten mawon. Peristiwa kelahiran baik itu laki-laki dan perempuan apa yang dibaca doa apa yang dibaca Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama dan apa mari apa yang dibaca doa nomor tiga ada orang datang kepada saya orang jahula nggak saya sembahyang putih-putih atau ireng pak katanya ada ucul dengan nangis kepada saya belum belum
Mungkin umpama ucul ke Amerika. Oke, terus. Mpun iku, Mama. Oke, dajal niku mpun ucul nopo. Jawabane aku durung kepethuk. Nggih. Umpama ucul niku nek karep nopo barang mriki kan. Ya umpama ucul niku mriki. Jadi nek kula mastani dajal durung ucul mergo ucule dajal niku besuk sing dipateni dajal niku wong sing apal-apal Quran. Nggih. Wong sing apal-apal Quran niku ditekno karo dajal kabeh. Adan supaya gak ana wong Islam babar pisan wong niki jane dadi wong kafir kabeh. Mulane Kanjeng Nabi dawuh Hafidzul Quran hamlu royatillah. Wong apal Quran iku sing gawa genderane Gusti Allah. Dadi wong apal-apal Quran iku sing diancam luwih dhisik karo dajjal. Dintekno bersih nek wis entek baru ngoten dajjal iki mungkin belarah ngoten lho. Padahal Mojokerto alhamdulillah sing ngapal Quran sing tercatet lanang wedok 1170. Dene sing gak kecatet tak kathah ngoten lho. Dadi kula ngarani dajal durung ucul walahan ing Mojokerto sing ngapal Quran sak monten gak diapa-apano wedok dajal. Ya. Gekirangan ben iki ngomong kok ki wonten ketinggalan. Jadi ngoten, mboten masalah jauh lahir, mboten masalah ioniyane, sing dimasalahaken urusan dajjal, jawabane durung utuh. Ing rene Mojokerto niku sing ngapal sak monten, kira-kira dajjal ucul jangan jujuk Mojokerto. Benar. Ayat niki sesuai kali sing diceritakno paralis bahu ini wong niku aja sampe kadadi wong pinter tapi pinter niku guru mesti dadi jaminan nggih mesti dadi jaminan no. Mulane pinter nyolongan yo akeh, pinter bujukan yo akeh, pinter ngentitan yo akeh, pinter nek utang katahunahur yo akeh. Lah ngoten sih nggih. Dadi sing marai bener niku mboten sebab pinter tapi sebab hidayat saking Gusti Allah. Bodho wapi kelakuane pinter. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Awamang kana maitan fa ahyainahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi bin nasi kamam masaluhu fil zulumati laysa bi kharijin minha كذلك زين للكافرين ما كانوا يعملون. Situ ni kita awaman ono toh utawi wong kana kang ono sapa man iku maitan
mati atine. Dadi ati niku nek wis kadung mati lho ngono lho. Lan fa ahyaina hu mongko nguripaken ingsun ing kono man. Nek ati niki mati diparingi pepadang karo Gusti Allah, waja'alna lan dadekaken sapa ingsun lahu marang kono man nurun ing cahaya. Artine hidayah. Yang si kang melaku sapa wong bi lawan kono cahaya binasi ing dalam tengah-tengah masyarakat. Apa tak wong sing jerone ana cahayane ngono bagun diae iku kaman kok padakno karo wong masaluhu kang utawi upamane man pinjulu mati ku ing dalem kono pepeteng. Apa tak wong sing atine tak wae lampu dadine padhang iku kok padakno karo wong sing atine gak ana padange. Laisa ora ana sapa man iku bihori jene kono pepadang. Dadi hidayatlah yang berharga guru mesti menjamin. Kadari kakoyo mengkono-mengkono kang pinutur yuyina dan pais-paisi lil kafirina wong ring wong kafir kabeh makin barengkan kang ono sapa kafir iku ya maluna padha lakoni kabeh. Dadi wong niku masih pinter nek atine gak oleh hidayat ya tetep nabrak nabrak gak karu-karuan. Wong niku masih bodho tapi nek atine ana pepadang dikapak-kapakno ya roda lan dadi hidayat karo gak ana hidayate iku aja kok padakno. Contoh iki gone Quran tapi juse wis dhisik biyen kecerita dan Bani Israel niku ana raja jenenge Jalut. Raja Jalut niku gedene gak ana sing madani. Nek mangan niku beras sekintal niku sak depan. Saking gede ini. Ngono. Yo Jalut. Dadi pokoke rakyate niku moro niku nyuguhi amben dulang. Yo gak tau klamben. Tapi yo mbok katokan. Wong raja lak ngoten saking gede ini capile niku upama digawe nyeduk wong sak niki sak cidukan niku 1000 wong. Astagfirullah. Lah yeah. Nek capile kaya ngono panganane sak kintal sak depan ya. Pantes. Aja takon lah taeke sak pira. Iku sing semrantai. Ya Allah, dadi wong saiki upama diuyui kentir. Lha kaya ngoten ana raja jenenge Jalut. Iku zamane Nabi Daud alaihi salam. Wah, mongso niku gak ana gak wedi niku gak ana. Cuma biyen niku keputusan itu apa jare nabine. Nabine ku keputusan apa jare wahyu teko Gusti Allah. Dadi ngaten. Dadi masyarakat niku resah ana kaya ngoten niku. Otomatis sing luwih resah niku wong mukmin. Lah nek wong kafir duwe raja kaya ngono wis.
ono mulane ya gelem ndulang ya gelem sembuaran niku ya polane duwe raja kaya ngoten bae rakyate wong sing pinter-pinter sing sugi-sugi sowan dhateng Nabi Dawud alaihi salam bareng sowan nang Nabi Dawud alaihi salam niki upama bentuk pasokan ngoten lho jeneng Nabi. Terus sing dadi pimpinan pasukan niki sinten? Ngadepi wong kaya ngoten niku. Raja Jalut niku wong sakti. Gak tedes tapak paluning pandhe sisane gurinda dinatah mendhet jinoro menter. Betul-betul ditombak laka-laka. Nggih, ngaten. Bareng kaya ngoten. Wa qala lahum nabiyuhum innallaha qad ba'atsa lakum tadu. Nabi Dawud alaihi salam. Wong Islam kabeh ojo cilik ati. Gak ono urip langgeng iku gak ono. Masih jalut. Kaya ngono kasektene pungkasane ya bakal mati. Cuma nek awakmu kadhe takon jalut keputusan merangi jalut niku pimpinane kedah sinten. Wong nabi nyuwun dhateng Gusti Allah keputusan. Sinten ya Allah sing saged ngalahaken raja jalut. Dibae Gusti Allah paring dah. Rakyatmu sing pendino penggaweane dodol suket angon wedhus golek kayu disuwun didol rakyatmu sing gak kenal sekolahan babar pisan jenenge todot yaiku sing iso dadi jenderal mimpin pasukan Islam merangi jalur. Kamu ada nih? Muatan di kuang sing soge-soge sing pinter-pinter niku didawi ketentuan teko Gusti Allah niku malah mentang-mentang. Qalu anna yakunu lahul mulku wa nahnu ahabbu bil mulki minhu wa lam yu'ta sa'atan minal mal. Jenengan iki bingung ta jare ngono. Tong are koyo ngoten lho. Didadekno pimpinan perang niku. Bingung ta jenengan. Kita-kita ni gila sukih bondo, sukih ngelmu sukih sembarang kalir mau dipilih salah siji ini tidak ada no pimpinan kok dadak ni kere ngarit penggaweane dodol suket dodol kayu angon wedhus malah mentang-mentang jalur-jalur dewe mentang-mentang jadi anna yakunu lahul mulku bil mulki minhu walam yuta sa'ata minah dijawab
wa qala lakum nabiyuhum inna Allah ya napa niku yutazata minal mal qala inna Allah astafahu alaikum wa zadahu bastatan bil ilmi wal jism wallahu yuti mulkahu mayyasha wallahu wasi'un alim. Inna Allah astafahu alaikum dawe Nabi Dawud alaihi salam. Lah wong Gusti Allah milih iku arene. Gak milih kon kabeh. Umpama iku kene terus didadekno wong sing sugih luwih-luwih ngungkuli awakmu gak trimo takon. Ngaten iki. Umpama iku bodoh Gusti Allah ndadekno iku dadi wong pinter ngungkuli awakmu katrimo takon. Umpama iku wong lemah kiri tapi Gusti Allah ndadekno wong sing gagah perkasa katrimo takon. Wallahu wasiun alim. Gusti Allah iku maha jembar, maha tahu. Jadi Gusti Allah niku gak milih pintere, gak milih potongane, gak milih su. Nah, kok saged kaya ngoten? Kabeh niki butuh bukti. Ngempun enten bukti nyumanggaken. Wis. Saiki mrono nang lapangan. Sing suki-suki sing pinter-pinter nang lapangan. Cendol ayat itu si Allah ngoten. Inna ayat mulkihi ayatiyakum tabutu fihi sakinatum min rabbikum wa baqiyatum mimma taraka alu Musa wa alu Harun takmiluhul malaika. Inna fi dzalika laayatan lakum in kuntum mu'minin. Wes sing soke-soke sing pinter-pinter sing gagah-gagah ojo kate ketinggalan nglumpu nang gone lapangan. Tolut kalias Samuel jane teko ngono. Saestu dadak Gusti Allah nurna peti toko dhuwur langit nggih peti dadi kaya pesawat mudhun ngene bareng peti wis mudhun Nabi Dawud dawuh sapa sing iso buka peti sing pinter-pinter buka kaya iso. Mula pinter iku ya gurung bareng mesti iso. Sing suki-suki buka gak iso. Ngono. Ya apa? Wis kabeh buka. Sampun. Wis neng ngono cek dibuka karo sampun. Ten dibuka. Tolek niku. Bareng dibuka temenan. Gampang ale buka. Nggih. Iba ini ku peti sing koyo ngoten ampuwe niku mau dibuka sembarang wong gelem iku dibuka karo wong sing oleh hidayah teng oleh hidayah te Gusti Allah dibuka papa kliwat waktune iki gak senetron engge dibuka ngoten. Wulan kula eling kaya ngoten kula biyen niku wis nom-noman kula niku nek blarah niku moh mampir-mampir nang omahe wong niku moh ngoten. Jadi niki kata wong niku ngaku lelaku tapi mampir jalur sangu niku gak lelaku niku jenenge mlaku-mlaku lha ngene. Ambek cek kene iki tuku wedang iki tuku sarapan. Kula biyen mboten blaran njaga alas. Ben iku den gene alas. Ten Bojonegoro lali kula pun wong biyen kok kadet.
melaku-melaku tiba-tiba di tengah alas niku enten wong omahe dad langsung jeneng buku saya ini gibah bener terbang. Berarti mbah mboten perlu takon lah pomrene. Heeh. Langsung di meja rapat mandu. Iki lele. Tak delengku meja. Ya. Iki ana kotak sakmene iki. Ngangkat kotak iki kakelan. Apa mana buka? Apa mana miliki? Jerone kotak iki klambi onto kesumune eyang Rongga Lawi. Sopo-sopo sing iso ngangkat, iso buka, iso nganggo, yaiku sing miliki. Kalau jumbo kalau pangku, enteng jadi, gembang bisa pangku enteng. Bukan, kalau buka, enggak. Kalau jumbo padahal pipi, untuk semua di kalau kene obok kau no, mana nih? Tangan kulo dulu, kalau selubu akhirnya luka gelem geriwa.